Yakin iki. Ora kaya biasane kan. Kan anu yange di SMS kancane wae. Bingungi. Aja, Gong. Abah Gong ke gripesku piye kok. Wes bingungi. Aku trimo kalah. Ora, yen kowe ngaku kalah sesuk aku dadi manten karo Jenakawati, pendandina kowe mesti ganggu uripku. Pendandina mesti ganggu bojoku. Mula aku gelem nanggaut Jenakawati ning kowe karo Samba kudu mati dadi uripku nggonku dadi manten tentrem. Bola ora kena diprenggake kowe njaluk apa tak turuti. Wah, tak ajar tenan kowe. Yo, salarmu. Aku ora iso omong karo kowe rasah ngoyo-ngoyo. Wong gleleng tenan kowe diantem ora apa-apa, pamer kowe ya. Kowe pamer kowe ya. Griming. Kowe arep pamer kowe. Beda karo aku kowe ya. Kowe lah, kowe keparat iki nggugu karo. Badot kowe. Mangkel aku ngantem Antasena kok ora apa-apa. Ngece karo aku. Mati tak tegake nyawamu. Lah malah godre iki ngopo to? Arep bengkel apa piye? As tutuk pusakaku. Wah, kodrak gete kowe. Salarmu. Antasena, kowe tak suduk ora apa-apa. Kowe iki menungso apa watu kowe? Iblis lanat. Aja pamer kowe. Aku disoraki kawula sak Madukara. Isin aku gembroblos kok ming tengok-tengok. Darahku. Nek mengkris kang ngono wae. Darahku. Ayo malesen, aku ora arep males. Malesen, aku ora arep males. Isin aku. Napa diwakilke kula ajare napa niku? Aja Bagong aja melu-melu wah jan wis. Sampeyan muni Bagong, kowe sing tak wenehake bales. Wah, remuk. Candhak banteng tak taleni awake delehke ngeril. Tabrak senja utama menjajal. Mati tenan kowe. Ayo malesen. Aku mau males. Yen kowe mau males kowe mundur aja entuk Jenakawati. Wah, iki wis jeneng Sraji Boro kok kon mundur. Wis bacut nyemplung mundur ya mlebus maju ya mlebus. Luwih becik aku maju. Aku malesen. Oh yo, ambek yo Kakang yo. Aduh, mati aku. Tanganipun Antasena tumiba wonten sirah kula kados loncat nyawa kula meh pecah kula. Aduh wis parah. Wah, setan alas bangsat. Wah, lah Antasena lah kok pamer kasudip dan Antasena ora eling yen Kakang niku duwe ciri. Lho kok diantem nggon dodo wah ayane kumat. Mumpluk cangkeme kaya ngene. Wah, lah potae sing kasudip.
harus wae jajalan seketaning gaul. Potong Ngastina sing ora nrimake. Wah, Antasena mereka tuh debian wong wis kalah, wis kalah kok isih diantemi. Wah, janjine piye? Janjine gelut. Gelut kuwi ora ana wong ngesakake. Sing kalah ya mesti ajur, sing menang ya mesti wutuh. Wah, yen kowe arep ngewangi wong Astina, aku sing lan nrimake. Anakku lanang arep ajar, bapakne ajaran. Iki dudu perkara kowe karo aku. Iki perkaramu karo perkaraku. Antasena perkarane karo Lesmana. Yen kowe perkarane karo aku. Ayo yen arep trimo karo aku. Wis cenengan. Ngono le suarane banter. Panos nanging jajan. Botol aku. Petuk. Bagus sih kayaknya. Nek wis nesu kita nggih. Yo, waduh. Sudan. Yo kok maktroh ngono. Lah aku sing ngerti kok. Wah, kudune kowe iso mikir. Lesmana kuwi sapa, Antasena sapa? Kok olehmu temen-temen nggonmu milani Lesmana Pandra Kumara dibayar piro karo Duryudana? Ayo aku. Wong setan iki ora. Ngeget-gete ora. Ayo aku. Yen kowe kudune ratu kudune iso mikir, iso menggali. Antasena wis menang. Sayembarane sapa sing menang entuk Jenakawati. Pokoke delangat-delangat arep rusak pernatan. Ratu tukang gawe pernatan kok arep dirusak dhewe. Bayar piro karo Duryudana? Entuk ngelmu apa kowe karo Duryudana? Nggonmu ngukuhi Ngastina kaya iya. Lugu. Iki kon minggat iki, minggat. Wah, yo. Duh, wah weteng e. Wah, janji loko. Ayo nek bareng belani Lesmana mungsuhe aku, nek bareng belani Antasena, ayo tadi siji. Aku piye? Masa aku piye? Tak apura. Ayo tadi siji. Lah wong Astina kae piye? Wong Astina sing ngurus. Iya yo. Ya wis Lesmana kalah. Aku tak ono, tak melu kowe dombane Antasena. Yo ngono apik. Warak. Kok mesti kalah to nek karo iki? Terus lehku nesu tak peng-pengke. Arep apa? Wah. Waduh. Anjikan ratu kowe. Warak to ra. Ra krungkep e. Arep karo Baladewa gluduk. Wong edan. Tesih Den. Sapa? Lho, jagone sijine. Wah, Antasena kene. Nggih. Selawase urip Samba kuwi durung tau perang sagedakan iki paripaksa aku kudu perang karo kowe ya iki. Kang. Aku prasaja karo kowe nek kowe kepengin dhawuh karo Jenakawati peken. Ning aja nganti awak dhewe gelut. Saru ah. Ngisini-sini. Mung perkara kothok onggrok. Gelut ora. Moh aku saru. Ora. Uripku ora tentrem yen kowe durung kalah karo aku lan durung ngakoni keunggulane Samba. Mula netepi sayembara ingkang wis dingendikake dening Paman Sedewa kudu lakon. Oh iya. Aku manut. Kowe ngantem sik apa aku ngantem sik? Manut.
ayo sakarepmu tak ladeni ora dibantangan jengkelang kuandamu para kowe mati harus main jajalan spontaning bawah. Well, pamer kasude biyen kowe saya ngino marang sapa? Ngece karo Kusuma Kilat Moko kowe. Aku dirang-irang mung sak kasaten Madukara, kowe tak antem ing beleng bae. Ora tok rasake tiban pusaka paringane Kanjeng Rama saka kasatriyan Paranggaruda. Pusaka kang dadi payunging kasaten Paranggaruda. Keris Luk 5. Pandhawa carita ora mbrodo jaringanmu tak gurone ya tibano mati kowe mati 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 umberis kok ngene kok tok pengke to Kang. Kowe iki nek ora duwe kekuatan ki rasa sok duwe pepinginan sing sok muluk-muluk. Ya. Kowe iki manuta karo aku, kowe ngalao. Siji pasti loro jodoh kuwi sing gariske Gusti Kang Mahanasa tak kandhani. Mengkres kaya ngene kok tok pengke iki kepiye? Iki rak ming gaweane empu-empu ora terkenal kuwi to. Yo, iki lho. Iki nek arep tok gunggungke keris Paranggaruda, iki kerismu wis tak penet wae iso bengkong. Aja nek kowe tak remet dadi kelalar. Ora ngalah cilaka kowe. Wah, keparat kok sampe dhewe. Maneman. Sungguh jugel buka tambal ban. Oh, apik iki set gluduk bocor telu langsung. Iso mbatene iki iso. Aja lho malah. Nggawa keris rating trulang. Kene krasa. Berarti jodoh karo aku iki panggone ngasta sesuk. Paguyuban Larmandaya iki. Nek wis tak sengkliti keris iki wis sirep sak nalika. Ora ana kang cemuwit. Bagong kabeh wis ora ana. Nggih ning ati-ati, Den, ati-ati. Kapejawana dinten mangke kula mboten badhe suwala mboten wonten ginanipun kula gesang wonten Madyapada menawi panjangkaning manah kula mboten kasembadan Rama kula nyuwun pejah. Sombo wis tak kandhakake duwe panjangka mono anane mingrong perkara kakon lan ora. Yen lakon tegese Gusti kuwi isih migatekake kalawan kowe dene ora ya wis cukup mlenggana. Budidaya kepiye besok bisane kelakon yen sak mangsa kala duwe panjangka ingkang luwih gedhe. Ingestunipun manah kula nglenggana namung kula dipun erang-erang Dimas Antasena. Kula dipun ece. Kula dipun cacat dening Dimas Antasena piyambakipun. Perang kaliyan kula cempalani mboten males. Keris pusaka Paranggaruda dipun oklek-oklek. Wala Dimas Antasena keparat nggo karepe dhewe ngino karo kadange Stijo Kumawaja ngaku sing mentek arep apa? Arep apa sih? Ora sak susu to. Iki mengko yen ana apa-apa kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Rama kula mboten trimah. Kula mboten trimah prakawis menika. Ya ora trima ora apa-apa mengko tak budidaya. Ning kowe kudu trima ora entuk Jenakawati. Kuwi dudu jodohmu. Kula trimah. Nang perkawis sanggenipun ngece kalian kula menika kesangeten apa kesangeten. Ya kok tak rembuke. Stijo wonten dawa melu aku. Ndika.
dawuh Prabu nembe rawuh sak menika. Heeh. Wigatosipun kepengin ketemu karo anakku si Antasena. Lho Mahir piye? Kepengin pinanggih kalian anakku Antasena wigatosipun menapa? Ya, aku mung kepengin ketemu Lilanana, Dewa Lilanana ya. Nuwun sewu. Kula lawa badhe kepengin ngertos wigatosipun menapa, Paman Sedewa. Aja manggil Paman. Kanjeng Rama iki mung kepengin ketemu karo Antasena. Iya, aku mung kepengin ketemu. Nggih. Rababak iki. Ora tak goleki mungsuhe. Ketoke le padu kok wis memanas. Nah, iki tanding ketambahan aku. Kok sencaki maju anane meng aku ya wis piye meneh. Kira-kira melu-melu perkara. Bela menteleng e. Golek keliyane ah. Wes pas iki wes ke. Bah. Oh. Jirih Pedro. Wes cocok iki. Ndara Seteja arep nesu trabung Ndara Gatotkaca. Raden Nyutaki arep mbidi. Nggo gaten ya Pak. Wes tanding. Kamu bae menapa? Aku mung ketemu jarene Samba, Antasena banget gone ngirang-irang karo si Samba. Samba wis ngaku kalah, Paripaksa isih diece, isih dicacak, pusaka Paranggaruda nganti diuklek-uklek. Apa kaya ngono kuwi lekasing satriya, menang ya menang ning ora usah dadak terus ngiwi-wiwi patrape. Samba ki anakku Sedewa. Nuwun sewu menawi dipun penggalih babakan anak. Antasena menika nggih anak kula. Dados menawi Antasena menika mangke badhe dipun cempalani alitipun, badhe dipun senggara macan utawi dipun srengeni dhateng paduka Kanjeng Prabu. Lha wong tuwane sing ora trima. Cobi. Sameneika panjenengan Kanjeng Prabu kedahipun menggalih Antasena dawuh karo Janakawati menika panjenengan inggih ngraosaken Samba ora sida dhaup, sesuk-sesuk rak ya isih ana wektu, isih akeh putri sing ayu. Panjenengan Titis Wisnu kudune luwih waskita, wasis waskita ngesti, ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon ing bakal dumadi. Lah kok malah ampi awur-awur kaya wong ora protata. Ya wis. Iya. Iya Yayi, pun Kakang luput, wis. Tak sirame nganggo tirtaning kesabaran. Rasaku aja nganti aku duwe rasa sengit karo Antasena. Ya, pancen kudu ngono lelakone Samba. Lah rak ngaten. Wis ra dadi iki carane. Wis baul iki. Pok 6 iki mengane. Wah, wis. Pun Kakang nggono luput, entuk pun Kakang manjing. Dadi siji ana ing Madukara. Ih, menika langkung prayogi. Monggo kula semanggaken Prabu. Ya, Yayi. Matur nuwun banget. Setijo wonten dawuh. Damar mancung cinupet ala dibuang becik digoleki. Samba kejaken bali ning Darawati. Samba neng ngono. Sesuk wayaning mangsa kala ora Samba, ning sing budidaya Kresna dhewe. Kandhawa karo Samba. Oh ngaten Rama. Iya, ngestaken dawuh bareng nyuwun pamit Rama. Sing ati-ati. Pun Rama eneng kene dhisik nggih. Ngestaken dawuh. Ngopo bangane ra dadi. Oh, Bagong ora pisan ora pindho. Pokok Prabu wis kelenggana luput rasa sok gawe urup-urup. Ah iya. Senengane. Mau kok ya ngono ngetutke Samba. Iya. Wah, jan. Kowe arep
tiba kuwi. Apa? Kuwi duwite kuwi tak gawake, tak gawane dhewe. Ora kena daku sih. Wes, pelit-pelit kabeh. Doro-doro kuwi jan wae lah, Ndara Antasena kelakon. Wes, mangayu kirun. Mangayu bagya wah jan wis. Daupe Ndara Antasena kuwi jan wis kudu dirayakake. Putaning pun kakang njaluk ngapura ya Di. Pun kakang rumangsa bombong lamun Syadi sapa besanan kelawan Arjuna. Ya ora dadi ngopo. Dora aku njaluk ngapura nganti kesuru nggonku tumindak dombane marang Lesmana Mandrakumara. Ya ora dadi apa sing baku anakku lakon dhaup. Antasena, komeng do meneng-menengan. Waduh jan wis asing lanang ya angel omong iki. Di sapa aro calone niku Den? Jenokowati. Kula wonten paring dawuh Raden. Ape ta kowe ya ape ta kowe ya? Wah jan wis wong kok groginan ta ya. Ngono-ngono. Jenokowati kula wonten paring dawuh dina iki kowe wis dadi kon aku kabeh. Dina iki wis dadi tekku kabeh. Arep tak jur tak luluh kuwi hakku. Arep tak jur tak luluh kuwi hakku. Isan wae. Bakal mundur. Iki agar didhaupi kok isih Antasena, aku titip anakku wadon marang kaya jambuk siya-siya ya nggih. Lamun wis ora ngremenani ning atimu balik nang Madukara ndak tampa. Ya paman aku manut. Nadan kaya ngopo Kyai Jenokowati tetep bakal tak urip-urip arep tak pek nganti tekan rampung nggonku gumlaren ning jagat. Wis cukup siji iki wae aku ora arep imbuh-imbuh. Wis aku arep tiru kowe aku. Iya aja kuwi le prayoga. Bapak matur nuwun pangestu. Wah ya. Rama nyuwun pangestu saged manggih bebrayan ingkang sae. Ya Jenokowati. Wah njaluk pangestu. Ya Antasena sing ati-ati ya Antasena. Wah njaluk pangestu wae. Ya Antasena sing ati-ati. Jenokowati sing trima kahanane wong lanang ya kaya ngono kuwi. Guru lakimu sarwa kaya ngono kuwi ya kok ora duwe ora iso basa. Sulah bawane ya kaya ngono kuwi kudu tok tampa apa anane. Inggih Pak Prabu ngestaken dawuh. Yen wis mangkono ndak seksekake mring Gusti Kang Mahanasa wiwit dina iki kowe dadi garwa. Jinatu krama dening Antasena muga tekan kaken-kaken ninen-ninen yo. Aku kudu piye iki? Kula lan panjenengan sampun sah
Panjenengan kedah kula ladosi nyuwun menapa kula nderek. Iki pancen pratatanan iki. Wis tuwa barang. Ayo. Kowe kudune iso ngrumangsani bendaramu ki wong kikuk. Wong isin Antasena ki wong kau. Ora tau Antasena kuwi nganggo tembung apik, nganggo tembung manis sing runtut. Kok malah ditunggoni isin. Semar oh, menteri. Ayo rono. Iso. Luruk pancen rata tenan. Yayi. Yayi. Aku njaluk sun. Aku ora ding. Aja kuwi Bagong aku isin. Oh, kowe wis sah. Mang napak-napake hakmu. Ababe ambune. Wis apa-apa wis dadi dekmu ngono. Ora usah dadak Jenakawati. Jenakawati. Paran. Marga kang anjuk. Marga kang anjuk ning spring bed ngono. Marga kang anjuk ning spring bed. Manut bae ta. Sampun gego Bagong dalam semingkira bojoku ki wong isin. Wong ora tau ngendikan alus. Wong ora tau sambung karo putri. Mula ya sarwa kikuk, mula kowe mikir aku tak ngulinakke sik. Coba tak cekelane dhisik. Piye rasane piye rasane? Aku anyep Bagong. Ora apa-apa. Anyep ki pertama. Nek suwe-suwe ketenangan itu timbul sendiri. Bagong minggiro tak kerawus raimu kowe. Aja. Dandani gendeng keplorot. Weh. Ngoyak layangan. Urung mulai. Yo do golek nggon sing apik yo. Golek nggon sing ndelik. Ndak do wirawiri mono kawan iki pancen nek urung tak ajar urung do kapok. Wis mulai. Wah lah kaya ngono ki. Antasena kok yo njur kendel kaya ngono. Wih. Kok cangkeme ombo banget to. Wah. Tiwas wis nafsu. Wong tuwa. Kakang Adi rangkulan kok padake Ndara Antasena. Wah, mula Jenakawati kok irunge kok plembungan. Kakang dasmu kowe. Aku seneng. Ngaco, nanti. Petruk gareng bangun rene, Pak. Dalem, Pak. Sebar ngalor ngidul ngulon. Goleki Ndara Antasena. Engko nek ana sing entuk sisik melih aku dikandhani. Suwe ora nonton kaya ngono aku. Sapleke VCD ku tak dol. Suwe ora ngono. Wis ngene.
aku ora ming tekan saiki. Senokowati, aku bakal mbok ladeni tekan kapan? Ngantos telasing ya umur kula badhe kula udhakaken suwita paduka Raden. Rekat lampang rata tanpa antara Prating sukuning arko Ram kang tumingal dendeng saengga praja parek wis ana janur mlengkung tandha wis kasembatan penjangkane Antasena ya wis tak kandhake ngarep ora iso metu ngarep wah colong kok aja dalok Ika garwa teng pundi, Dek? Ilang iku. Lho, ilang kok meneng wae. Wah, lah wong lanang kepiye iki? Lumahe bojo iki nek ilang kok ya bingunge. Lah wong nyatane ilang mbok menawa dudu pesthi bojoku. Lagi sedhelo arep ngrasake wong urip bojone kok andang ilang. Wah, lah truk ana weruh apa, Truk? Tak ndelok kaca paisan sik, Kang. Tak sawat watu lho kok rasa macuk iki genteng iki suasanane genteng. Mbok nyawang mendhuwur ana apa? Oh lah wis nek ora kakane sing ngoyak ora kelakon iki. Sapa to? Toro karo kaca wae lah Gusti damel iki. Antasena eneng apa? Senokowati ilang ya, Kang. Lho kok si Adi meneng wae. Lah arep apa nyatane aku ya ora iso mabur. Dek bojoku ling gawa metu ngambah dirgantara, mongko sing iso mabur kowe. Aku nek njaluk tulung kowe, darani ngrepoti, mau wis ngrepoti bapak, saiki ngrepoti Kakang Harkaca. Ya wis ilang ya semen esuk golek neh. Kebusan kowe. Digoleke den adine mesake. Lho aku bagoke. Tobat maling aku balekno maling aku no. Ora sah nangis wong ayu. Kowe tak gawa ora bakal tak sengsarake uripmu ning kowe bakal tiba ning kasur babut permadaning kebak kabagyan. Aku nalendring tunggul Malaya Prabu Dewasrani bakal mengku garwa karo kowe. Tak dadekake prameswari, kowe njaluk apa mesti bakal keturutan. Den alon-alon ndojan wah sembrono sampean niku keduwuren iki Den. Aku balekno maling aku mong ladeni karo kowe. Den, wah kowe lah. Lho iki pesawat Garuda wis nang isore. Dhuwur banget iki, Den. Menang wae. Ora menang tak tibake. Sembrono. Ora sembrono to. Kowe bakale dhaup karo aku. Kowe mesti mukti karo aku. Mati aku yen to dadak ngladeni karo kowe. Trimo tekaning pati. Oh, sambat to kaya ngapa? Suwe-suwe ra bakal gelem witing tresna jalaran saka kulino. Tak kulinake mesti bakal tukul kapesanmu karo aku. Enten niku. Maling Aguna nggawa Jenakawati terus dikabruk. Aku lagi mikir nek aku ngabruk malinge kowe engko mesti tiba. Oh iya, Cok. Dintang kesek mawon. Dintane len medhong. Ambangane aku tiba lah nyemelangi ya iya. Dan wis pun carane pripun dos pundi derek kula.
baku mbiya kaya ngapa selak kaya ngapa ora bakal kowe bisa ucul saka aku. Aku ora arep selak kok. Manuta karo aku? Heeh. Aku wong ora tau piye-piye kok. Manut ya manut. Tak dadeke prameswari. Iya. Wong pira ning kono? Aku manut aku. Aku penak kok wonge. Tundang memburi ya memburi. Tidak jejer sapa-sapa ya gelem. Aku ora tau tolakan kok aku. Tetep dadi bojoku. Heeh. Hakmu aku wisan. Tok kapak-kapake manut aku. Lho kok suarane kok ngono? Lho ayo wis saya surup kaya. Malih nek saya surup ki malih. Nek iso cilik meneh, nek surup gedhe meneh. Iki sapa? Aku. Jarana Dewi. Ya kok Jarana Dewi? Jangan nongko wati. Jenaka. Ah ya men kesingsal. Nek surup ki ilatku mendlek. Dadi nek omong ketekuk-tekuk. Nek surup ki suaraku marek gedhe, ilatku mendlek, untuku ireng. Rambutku abang. Kaya dadak merak ngono kae. Persis. Daud karo aku. Heeh. Saiki yo. Nang kene yo langsung tak ladeni. Ora usah dadak nganggo piye-piye langsung tak ladeni. Ning medhunse, apike medhunse. Yo, ning manut yo. Heeh. Nah. Rada langsam ora kenyiruken. Ngono. Heeh. Hus. Sembrono iki. Jenengmu sapa to? Dewa Srani. Oh, akhirnya nganggo dewa. Padha karo tanggaku. Sapa? Dewa Rengka. Apa tegese kuwi? Oh, saru ora. Dewa Rengka ki apik dijarwake. Aja wis up nah. Up. Ora gelasut to. Kabotan kok kowe. Wes, aku ku nek apa-apa kang ngres tekan ngisor ngene iki manut aku tenan derek aku. Lah! Jembabasan ora. Wong kok ngene kok ora krasa. Waduh. Doh banget. Mongko rungono bis iki, wah. Cilaka iki. Ayo nunut bakul. Bu. Nah, Pak. Ajeng nang pundi? Dateng pasar. Wong kula bonceng. Wong tuwa ora taten kon bantem teklek tak bantem sampean. Wong wedok kok kon boncengke. Wah, wis mulai iki nek ora mulih ketiwasan iki. Setan alas. Wah, wong tuane melu maju. Kowe mungsuhe karo aku Dewa Srani Kakang Janaka. Ayo, aku kepangan karo anakmu entuk tak jaluk apa ora? Mati kowe.
ratu ngesos molindu lawan angin kondok blegudung swaruging basa marante ari rojo andeng-andeng ana motor nek dicuplak lara banget Lesmana Mandra Kumara Saroja Kusuma gagar wigar tanpa karya wah ya sapa gelem sing dadi duwe mantu kaya Lesmana Mandra Kumara ning arep ngoten niku wayah sampeyan putu sampeyan nek ora bebelo ndak dinukanan Malendra Ngastina Pandhawa Janaka ora ngulungake anakmu Janakawati dadhau karo si Lesmana Mandra Kumara kowe ngaku aku apa nggih Dara, aku butuh ketemu karo Janaka, ora ketemu karo kowe. Aja ngasake pawuran, aja gleleng pacakmu gembira sinahmu kowe. Iso ndhawuhi anakmu lanang Antasena. Ning kowe ngorbanake putuku si Lesmana Mandra Kumara. Janaka ora gelem medhoti atesaning si Antasena karo si Janakawati. Wiwit dina iki, wiwit bengi iki aku arep ngaku murite. Aku arep ngaku murid marang si Janaka. Wah, aja ngono. Dipenggalih dhisik, nek menggalih aja nang kene. Ngendi? Bali menyang Sukalima. Mama. Ora arep bali nang Sukalima. Isin aku pirang bebarang. Wah, uncalke tiba Sukalima. Oh, mati. Saya akeh sifat barat tiba papanmu dewi-dewi kula pun remen nyawang ingkang putra Ndara Antasena dhaup kalih Dewi Janakawati. Inggih. Mboten nama kok menika kula ngunggul-unggulaken Pandhawa menika pancen bisa kanggo patuladan ngraketke balung pisah.
ngumpulke balung pisang ngraketke daging sing renggang antawis Ndara Janaka kali Ndara Werkudara. Saya raket ngene mangun pas duluran wekasan putra-putrine pun manjing dadi siji. Nggih niki sing diarani manunggal, sayuk rukun sak jiwa sak rasa. Iya Kakang Semar. Kula nderek dedonga mugi-mugi temanten kakalih dinten mangke kawiwitan ngambah margi ingkang kebak ing kabagyan inggih menika margi bebrayan agung. Mugi-mugi nggene lumampah sak pecak mboko sak pecak tansah ngening kapidadan mangya Basuki tansah pinayungan dening Gusti Kang Mahanasa Durga Mendak Sirna boten manggalang setunggal menapa tumeka benjang kaken-kaken naninen lan tumeka benjang menawi sampun dados pepeti ning Gusti. Iya Semar. Yen kene yen esuk kudu nganggo golek. Bu. Bago mau didandani. Wis salin aku, Pak. Wis ucul blangkon aku. Ya tokno Semar, tokno. Nggih ngestaken dawuh. Ding ding dong ding dong dong ding dong dong ding dong. Semar aja ngawur to men dibukani sithik. Ding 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 tak tantung.